Ayo. Cakor geprek ya. Lek Tony. Cepet toh. Lek Tony celuk. Lek Tony. Assalamualaikum. Selamat. Tony turu. Lembut mulut. Ton. Budonat. Lek. Peh. Tony. Peh. Jabang bayi ngadep buku. Cik tuku donat. Bene wi bene wi. Ton. Nggih, tuku donat iki lho. Tuku donat lho. Lek. Bani. Tuku donat. Ini bukan wi, bukan wi. Bukan. Alon-alon rusak kuwi engko. Coba disobek. Hmm. Sampe nyekel kamerane. Yo cepetan mbok dhek ya. Cepet. Lego mang donat gong. Wah. Tuku. Alhamdulillah. Patah. Si coklat, teh coklat. Tuku gorengan. Yang di kuwi. Masa enggak dikai keju, padahal aku njok keju. Senengane awi. Wah. Kita sing maem. Iku sing coklat apa sing iki? Tangi turu, paling kurang mempenggambarnya bengi. Bukan aru, kampret. Apa bengi? Mungkin dong. Kamurat teman-teman, Pak di jeruk. Memang lo deh. Enggak, mau lo. Tidak enak. Kau
Nah, kok beranjang atau kok nek hari itu kong? Beranjang apa? Cuma ini beranjang. Pesen tak kira lagi. Kalau tak capok. Tapi tering tak ada. Murung kulit, empeng bal. Apa? Ya hek timo. Ya tani kok mak meneh isik sing cocok iki. Di kakung. Ngi dik. Iki lek tani nyapu pintere. Ngono nyapu-nyapu. Isa-isa ora? Kamu cak. Nah, nek kuwi rada rempet Pak sing mbok kengker kuwi, lek sing dhisik kuwi rumah kerenggangan. Ngopi. Yo men diwangi bapak aku ngko anu dia ngotongot. Lah kae rumah sapa kang ojak ning mburi ki gawe to ning gendur kan. Ora mbok cikok. Ora sido napa. Ora mbok cikok mbok terus ning kerenganggur. Halo, lho, mau turu ya pas akeh nek bengi ra turu sampean. Enggak turu nek bengi. Gambar. Nek Tony senengane gambar. Kakung kesenengane kuwi nggih idik. Engko men digoleke mpring neh nang Bapak Alwi kek di nganu sing nom ngono kan penak. Sing si ijo. Yo ora maksudte si ijo kan nek digawe kan penak. Gawe kok piro ya? Kan nang omah kene 10. Gawe 15 meneh. 10 ki lembane ning maut-maut ora gemgaket. Digapit engko men digapit. Lah ya sing 10 sing loro kaya maut-maut kae. Mumpung urung apa aktivitas bikin kerupuk.
sempit miring ini. Gledak-gledak. Ibaiti rewang ini jadi Mbak No ya kan rewang. Paling besok rewang ya teman-teman. Cuma ini ngomong orang apa-apa kayak tukup donat goreng ini. Tadi padahal bocahnya jaluk tas kan kok kayak tas. Lah tutup. Malah tutup. Untuk tas dinggo sekolah, dinggo ngaji sama buat les. Malah tutup. Aing no. Untungmu nenek sing kerowok. Aing mangap. Enak kayak kerowok. Kayak Mbak Yuna kikis kape. Untungnya lu jarang kan. Oke, teman-teman ya, ini videonya cukup sampai di sini. Terima kasih udah ngikutin channelnya Mbak Nung dan jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.